saya iki proses pengepekan apokat iki apokat gede-gede iki tak wadi karung iki apokate kok ngene saya iki pengepekan iki pengepekan apokat mentega 1 kilonya 30.000 iki per biji 6 on ana sing 7 on iki carane mengepeki ngene iki nganggo seser mantep iki ana sing nyeblok barang buahe iki buahe kok ngene iki saya mengepeti iki sesere nek ora wedi seser kok ngene iki padha nteltik dhewe-dhewe buahe iki nek nganggo seser panggah iso nah ngene iki penyeseran kaya nyeser iwak padha nah iki buah super andal iki gede tenan iki nah iki 30.000 iki buah iki nanan buah sing mantep ya kok ngene iki memang iki 7 on sekitare lah